Nah, rek, nang dalan menuju Masjid Ampel iki, nang sebelah kanan mbak kiriku iki ana akeh wong dodolan, rek. Mulai teko klambi, ana kopiah, sarung, terus ana pisang kurma sisan, terus ana parfum sisan nang sebelah kono. Nah, mari buka terus awak dhewe yo salat, wayahe awak dhewe mangan utawa jajali panganan enak sing nang daerah Ampel. Nah, aku mari ngene, apene nyobai gulai kacang ijo mbak Mariame plus nasi kebuli, rek. Makanan khas nang daerah Ampel. Nah, iki apa ini? Aku saiki ana nang daerah Sasak. Jadi, cek golek iki toko e sing endi? Jadi meloki terus ya, rek. Jeruk kabeh, jadi langsung aja melak yuk. Nah, rek, sampai entek wis separo rek. Aku saiki pesen sing gule, sing wis tak campur mbek suwir-suwir mbek iki ne, mbek roti Mariam. Nah, sing nang kene iku rek roti Mariam ana loro, ana sing gedhe mbek ana sing cilik. Nah, sing gedhe iku, sing cilik iku regane 2000, lah sing gedhe iki sing tak pangan tak suwir-suwir nang kene iku regane 3500. Terus, gulene iki maceme ya ana macam-macam. Iki ana gule sing mbek daging kambing sing dibentuk kaya sate ngene. Terus iki ana sisan gule sing daginge iki iga. Sing sijine mang pangan iki. Iki sing campur rek, ana daging iga, terus iki ana satene sisan, mbek tak campur ro sisan mbek Mariame sing regane sing paling gede iki 3500. Nah, saiki aku nyobai, tak tunjukno rek iki. Wis tak campur mang, terus iki mbek satene yo. Lah. Empuk pol dagingnya. Iki roti Mariam saya wis tak suwir-suwir mbak gulene. Ngobrolin tentang bisnisnya. Iya. Iki ana igane sisan. Serba empuk pol. Nek Mas kok sepertinya bahasanya enggak lancar dia. Ya udah deh sampein tanya. Ini langganan dari itu. Kenapa sampai dari mantap rek. Nah rek, warung roti Mariam iki, gulai roti Mariam iki iku ana nang dalan Kiai Haji Mas Mansur. Iku tepate nang perapatane dalan Kiai Haji Mansur mbek Sasak sing sebelah kono. Sing kono iku dalan Panggo. Jadi pas perapatan iku kono. Terus awakmu yo langsung iso njajali kabeh sing dicoba iki. Terus rek jam bukae iku mulai teko jam 4 sore sampai engko santai. Jadi pokoknya awakmu kudu nyobain nang kene soalnya enak pol. Nah, rek iki momong jek nang daerah Ampel, gak ado lek gak awak dhewe nyobain sego kebule sisan. Awak dhewe mau wis nyobai ikune sisan panganan takjilin nang Ampel Kembang. Terus awak dhewe njajali gulai roti Mariam sing enak iku. Saiki lanjut awak dhewe jajali sego kebuli teko warung Haji Umayyah. Nah, iki sawangane enak iki rek sego kebuli. Nah, langsung ae melu aku yuk. Jajali merah-merah iku aku apene jajali sing sego kebulie. Nah, sego kebulie dhewe iku ana loro. Iki sing daginge kambing, mek sing daginge ayam. Iki loro iki. Nah, iki sing ayam iki ana bumbu khusus e rek, makane iki beda. Terus gawe regane dhewe, lek sing ayam iku regane 35. Terus lek sing kambing iki regane 20 rek.
jadi C murah meriah. Aku pesen mbak es teh sisan. Nah, gaya lokasi ini dewe iku C tidak mbak mangan kure sing ke Gule Mariam iku. Jadi saya nang dalan Kiai Haji Mas Mansur. Jadi tak deretan. Langsung ae dewe nyoba ya rek. Nah, rek iki sing apa tak jajali pertama iki sing kambing sere. Nah, iki saporsi sing kambing iki ana kambing iki terus ana sego kebulie mbak acare. Nang kene. Langsung dicoba yo. Empuk pol. Coba isek yo. Nyoba. Bukan main. Rempah-rempah itu rasa pol, rek. Acara seger nemen. Terus mbak iki sego mbak daging sisan. Mbak kambing. Mari nyobai dagingnya, daging kambing. Saiki aku pengen jajali ayam rek. Terus iki ana sing paling enak iki rek sambel mbek kecap. Jadi langsung dicemplung ae nang kene. Wow, gila sih. Ini enak banget pasti. Aja lali mbak sego kebule sisan. Oh, enak banget. Ayamnya mana? Oh, sampai lali rek. Ana jeruk nipis e. Ben tambah enak. Aus sikan. Nang warung Hajah Umayyah iki rek jam bukae iku mulai teko jam 4:30 sampai jam 2 bengi. Tapi kayak awakmu sing teko merene tapi gak bulan Ramadan iku mbukae tetap jam 4:30 sampai jam 12 bengi. Jadi pas bengi-bengi mangane sing enak-enak kayak ngene dari mantep rek. Nah rek, wis mari kabeh awakmu tak ajaki mlaku-mlaku nang daerah Ampel. Mang awak dhewe ya wis nyobai es bubble gum mbek jajan-jajane kayak takjil mang. Terus awak dhewe ya wis ndelok suasana nang Masjid Ampel sisan. Terus awak dhewe ya gak nyoba sisan kulinernya sing enak mang yaiku ana gulai roti Mariam mbek sego kebuli. Nah wis sak meno ae rek videone Asi Surabaya iki aja lali di like, komen dan subscribe yo rek. Deloken videone sing lainnya sisan, oke? Okay?